Kutuku cagaga cabagus Antasena Pandhararja. Slamet tekan aku, Mbah. Buktiku katur ya. Iya, tak tampa, tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane. Ora, ya ming karo kakangku Pancawala. Oh iya, syukur-syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukolimo. Heeh, heeh. Sepi. Panjen aku tindakne ngestina ya mesti sepi. Oh, sing ning ngarep ming Mbah Putri, cok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok eleke. Lenge eleke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho, sithikne kok nyelekit. Ayo digusah, ditabok bokonge kuwi engko cemburu. Mbok tak tabok bokonge kuwi cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya, iya. Ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Heeh, heeh. Ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana Miyang Panjrah Sarwarukma Ranggeng Manik Nara Nara Wata Prabanyo kang suk merat kenyaring teco leliwaran lir lat sisiring tadit ung wimbo kekandamre mingin katiuping maruto maruto mantu
tong sabaran mangambar ongas Sukmono madine luwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Kawu Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Kawu Prabu Mandura wonten mrejing Astina ingkang rayi ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Kawu Prabu Kawu Prabu Mandura sesembahan kula Kawu Prabu Baladewa jagat wasisaning Upadara Wayatra jagat Pati Indra Jala Dewaku. Yai. Sakalang kumpung-kumpung rawuh sing manahipun ing Raka ing Mandura. Dupi kula tampi timbalanipun Paduka Yai Prabu Ngastina. Asung pambaginipun Yai sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manahipun ing Raka ing Mandura. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula cancang bucahing weni dumawahing wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan boten langkung kasekake cak wangen jengandika lenggah Kakang Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Projeng Astina Yai Prabu Duryudana paman wasa jenar prayogakna pekeniro anggone ngadhep ngarsane maniro paman Patih Harya Sengkuni. Kawula nok nun nggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Namung dereng lan sak samulipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggir. Kula tampi hakarya bumbung raos ing manah paman kula sejener. Sumawana Bapa Durna. Kasekecakna anggen jengandika lenggah wonten ing Datulu ya Projeng Astina Bapa Penembahan Durna. Kondok blekuduk soal gembol sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih nggih sampun mboten kirang prayogi peswanipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana kula tampi karya bumbung raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula nan sampun mboten kirang prayogi peswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Datulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika apa dene sira Dimas Kartoparmo tatanen sanggaring Puranayaka lan punggawa kang padha gantung sebo aja nganti ning padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan aulun diwiji menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sesembahan kula Kanjeng Kakang Prabu Ngastina Kartoparmo kadhangipun kakang hiyo Kakang Prabu Baladewa sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene dinten samangke kula wantun hangrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Kakang Prabu sesembahan kula ing Mandura mongko sak mangke mriku dinten pasewakan ingkang adat saben dipun wonteraken beneh kelawan ingkang sampun kelampah Kakang Prabu ari kelenggan sak mangke kathah ing badhe kula unjukaken rasa paduka Kanjeng Kakang Prabu namung sadèrèngipun kula hanyun tak dhateng gegembolaning raos kula. Mugia paduka Kanjeng Kakang Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ing rayi Ngastina pun Duryudana dene kula wantun cumalena hamboyongi dhateng mrawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura Kakang Prabu Baladewa jagat wasisaning Upadara Wayatra jagat Yai. Nalika kula tampi nawala saking paduka Yai Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul mriki lenggan sak mangke ngraka katimbalan sowan wonten Negari Ngastina anggenipun ngraka lumampah kadi kula gelak daya-daya prapting Datulya Negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngraka ing Mandura kejawi namung
Enggalo kula mangertos menapa to sababipun dene Paduka ngawon meraken pepanggihan kalanan benih kalanan adat ingkang sampun. Mugi keparang mambah barono ingkang sejati dhateng Roko ing Pandhura. Menapa sakintenipun negaring Stina linuruk ladu batang pinurih dadi ajange rempon. Upami mekaten ingkang Roko ing sagah damel tentrem negaring Stina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang dya Paduka babaraken madaning pasewakan Yayi tumuli kula aturi paring dawuh ingkang Raga nedya nganglungaken jangga nelingaken Karna Maskuti Sabdatama Paduka Yayi Prabu kula nuwun sewu nggir nadyan ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ingkang bapa ing klasa jenar dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalanan adat ingkang sampun mugi kepareng Paduka anak Prabu hamba barone ingkang sejati kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggir anak Prabu Ngestina semanten ugi ingkang bapa nggir tumuli kababarna mboten kita sekedhik aturipun ingkang bapa ing suka lima mangke saged dados cecolok obor penggalih Paduka anak Prabu hamba pati ngarungkut madangi pepeteng penggalih Paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana hendrah ingkang puswita rum kasiring samirana mri om Kadung ngas gandanya maweh raras renaning driya sengguni Bapak Durna. Iki wonten dawuh Yayi. Nggih wonten timbalan nggir. Dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindran, tuwin kula boten ngrembak perkawis kedhaton. Agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina. Pamu wonten ing madaning pasewakan menika istunipun kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Perkawis menapa Yayi? Boten sanes kejawi amung perkawisan tawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen Paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang Paduka para Pandhawa? Nuwun sewu Yayi. Menawi madaning pasewakan agung menika badhe ngrembak perkawis Paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa kula nyuwun pangapunten kula nyuwun pamit sababipun menapa nuwun sewu mejinipun Yayi Prabu menika emut mejinipun Yayi Prabu menika kemutan lan sak mangke mboten perlu dipun emotaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging adaging Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek sami-sami turasing begawan wiyasa ing sapawarga nanging sabab menapa pendak-pendak bala dewa sawang wonten garing Ngastina
ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendhak-pendhak Baladewa sowan wonten negaring Hastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Lurun sewu Yayi, menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipunisi katentreman lan karukunan. Srananipun paduka kedah manunggal kalan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga ingkang badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging adaging kuloran Pandhawa menika tasih sedherek menika sumangga. Ning wiwit biyen tekan saiki wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos traprang. Pandhawa menika kula anggap satru mungging sanglakan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalindra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrintah, moh diprintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ing sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken. Menapa ingkang dados kekimbolaning raos kula? Nggih. Menawi kula mekaten tumuli kula atri paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa? Antawisipun paduka Yayi Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Oh Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing sang Begawan Wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limrahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun anak-anakipun sami bentak sirah sami regejegan. Tertentu yang dipun ajab namung kerukunan dan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelampahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten mangga riyin. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sebab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesange kempundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan Brana Picis. Kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan meruh karo kahanane atine Duryudana. Oh Prabu, ingkang kula raosaken pendhak dinten menika namung ras waos kuwatir semelang durga ngongso-ngso. Menapa to sabaipun kula nggadahi raos kuwatir? Krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana. Menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabu Ngastina dan wurunga negari menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa ing mekaten Duryudana mboten nggadahi kamukten sak kadang kadian kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampahipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendhak-pendhak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa mbudi daya gayuh wahyu ora tau kelakon. Ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titahing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput ning dewane sing banci dewanci ladan. Menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang. Ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa dibanci ndih yen Kurawa dibanci ladan. Wilah dalah jagat dewa Bathara mangrembi Yayi. Kula aturi sabar sawetawis. Samun ngantos dengan Yayi Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata dernyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh ing kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndhawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina,
ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa, nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten lampahanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrehaken menika mangke dalu mubut mboten wonten pedhatipun. Namung ingkang langkung wigati yayi. Dumrap ingkang rakuk ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah tetekan ati suci pepayung dudi rahayu, mboten nate tumindak ingkang mengeng saking anggrang-gring kautaman. Mboten nate tumindak angkara budi candala. Nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten nama aneh. Menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kalian para Pandhawa, pamrih Pandhawa menika manjing wana, tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kalian para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan, tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kalian para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tartemtu nalindra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menika lho Yai. Dados tiyang gesang wonten alam Padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng resanipun Dat Kampur Wengdat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncepaken asta ngunjuk syukur ngersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe paring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nggih. Yeah. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Gusti Prabu Badi kula ageng pawon wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng Kang Putra. Sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Bloko Suto. Pancen kula meri lan kamuktenipun Pandhawa. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sapra 18 negara Ngastina. Ewadene kabagyan lahir lan batin sinanding dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lahir. Ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mang paring pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu, Nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu, menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak ndangul? Ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados kula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndek banci ladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinewehi ngelmu sing gentrong umos tegesipun mboten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lungguh, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan. Kula namung saged matur kados mekaten menika wondene wonten lepating ngatur kula diagung pangaksami. Bodono. Wonten dawuh. Bodono. Wonten dawuh, Ger. Menapa inggih menapa dipun ngendikaken Paman Harya Sengkuni menika kados mekaten kelampahanipun. Oh, gandhok blegucuk swalu kembal. Somarante, somarante hawala, hawala. Dik mate. Pripun? Mbok nek omong ki nganggo waton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumane wong liya. Nggih. Sampeyan ngene pripun wae?
Nuwun sewu, ketok banget nek sampean ban cinde ban cilatan. Sing ban cinde ban cilatan kon pundi? Sampean kula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku kula gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Mergo kabeh niku wis kula paringake wangsaning ilmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik. Sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek apa niku nganggo watono josok nyalake karo wong liya. Sampeyan niku kula mestani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana, ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Ngidak-idak sirahe Begawan Durna, sampeyan lupote kare kula. Oh, nuwun sewu lho Di, dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lho kok kasar sampean? Kasar mawon sampean yo ngarani kula sak penake dhewe kok. Lho nuwun sewu, kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, ngaten. Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur yo apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pate nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula saiki banyu bening niku ora kok iso dienggo panguripan ning mbrebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku nduwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Ngaten? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku guru e padake tambal ban. Nuwun sewu lho Dik Pate, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para murite nampa ilmune Begawan Durna. Oh, sampean ora ngerti kok. Nek teng pamulangan saka lima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ilmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning saka lima. Jam 7 esuk kudu tekan saka 5. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka Kulasdewa. 5:30 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ilmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung kula teng kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhing guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantosani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong. Ajan? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa satus Kurawa, sesuk jam 8 kowe tekan saka 5. Tak wenehi atos sing balung kula teng kulit. Sendika penemban, sendika penemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tiliki teng sekolahan 9:30 durung ana wong. 9:30 mung citraksi karo Durma Gati. Niku wae do nggawa kertu, ora. Liyane dhateng mburi saka 5 do ciliwi ora dadal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cedak karo wong wedok. Do sendika, sendika, sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng senthong 40 dina karo bojone nang jero. Ayo betah wae. Nggih, nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih, nggih. Dadi aja nglakoni karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pate, nuwun sewu. Ngendikane anak Prabu Durna niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane ki mawon beda. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake pasewakan agung.
mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para nerpati punggawa nayaka, kabeh sedheku mari telu, ora ana sing wani kemecap yen nalendrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu pas wekanagun negara Pandhawa. Ngamarta, ngamarta. Nggih. Mriki benten, ratune wis lenggah, nayakane rungono. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok kelek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta karo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Wow. Anggres jame kudu ngiringi Sang Nata lenggah jampar ya to, lenggah kabeh, ora ana sing cemuwit. Mula jenenge Wiyoga. Wi menika wis ngarani Yoga, menika tapa brata. Patrape wong nabone kaya tapa brata. Lungguh sila ngadep gamelan, ora cenanangan minggok nono mrendok mrene. Nggih. Niku Karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindane wae kaya ngoten kok sinden Pandhawa niku nggih, apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh, seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung centelane beda-beda. Nggih, nggih. Niku kabeh yo do meneng kabeh, ora ana sing cemuwit. Beda karo sinden Ngastina. Ah, sinden Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Temal, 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 temal. Wancine muni sasi siswa ya karo mama. Kancine kan nang-nang. Nggih. Lho, ngandha. Urung wiwit gamlane muni wis sedhe-sedhe kancane turu. Oh, lah pripun wis sepi. Kondanai pira nek kaya ngoten iki? Nggih, nggih. Kakang Dirna nggih. Dadi sampeyan pun ngantos ngalahke ali kula. Ning mang tintinge awak sampean piyambak, mang tintinge kanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampean. Ning kaya ngono niku janjane mingkari srawunge. Mingkari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku dipapak srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mongko srawunge ya cilik karo Pendhita karo Brahmana ing papan ning alas. Mula temen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu. Sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa kuwi nek dinahi ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wae wong kaya ngono. Lah sampean nyalahke aku. Ora nyalahke sampean. Ning ngatane kula niku ya wis ngomong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos ngomong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kare kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho, nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik. Sampean sing ngidak-idak kula, sampean golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai, ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa napa tata napa dudu? Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean nyalani sing elek? Nek terang ngoten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut mau ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang, gerang, ora tata. Bodoro. Wonten dawa. Niki teng ndi? Terminal. Anu Pasewakan. Tamadario, wonten dawa. Niki teng ndi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa apa bocah? Inggih tiyang ge. Tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine wong kok sampeyan teng slemong sampeyan ae dhewe. Syukur. Nek ora marahi senengane ya kok sing marahi nek ora marahi ya ora. Nek ra dunekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek wong dunek cawe-cawe kok ora biasa. Iki sampean niku sing ngulo niku wis meneng-meneng kok. Ah sampean niku kula ya ora meneng kok. Sampean niku ora. Wela. Nggih, nggih. Iso do meneng ora? Nggih, nggih, nggih. Yayi, kula nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka, selaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah duwin panggresula. Sampeyan niku ngaten. Pitanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Iye. Pitanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon. Pangraos panjenengan Yayi Prabu latur ing rengkuh Pandhawa menika minangka dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yayi Prabu menika tansah
Pandhawa menika dados mengsahipun Yai Prabu. Dumugi jaman menapa kemawon panjenengan mboten badhe jenak, tuwin mboten badhe sekecol enggak dampan negari ngestina Yai. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurdha kura rek kagiri kiri pro nanggono magawi gelari rawang wang ong ong didhematyaning paswana gunegari ngestina nalika semanten gumarenggeng pangandikaning sang tapa Begawan Durna tuwin patih Arya Sengkuni nyerweteh nganti kaya bedhes semono bawa tegalan parandene sanata ing ngastina njegleg datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta nglenggahi kanyepi nangka wardu kanyut ujane wen ganten wardu jarang mangecok nang durung abang ida durung manding dasaring pentala kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muri kesiban pun amu apa to kang dadi darunane ora ana macan cukup rangke gajah meja cukup wandilan kejawi namung sowanipun putra ing amartat madaning salata Prabu Puntadewa nenggih Raden Pancawala kadiraken ingkang rayi nenggih Bambang Antasena ingkang minggah datulya karo cingak kang samya mulat marang mbrahe para kawula ing kanca piyak piyak ana dayo nggih dalu dalan dalu dalan dalu dalan Yes.
mendak alon toto trapsilaniro. Ngaco makan astaniro kali. Astaniro kali pisan yen ngandika magawe apra anda yen ngandika magawe apra anda Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa, wonten dawuh Yai. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika waduka Kanjeng Koko Prabu. Mriku mboten palangking kados suhanipun anak kula pun Pancawala kalian pun Antasena. Lah jagat wasisaning pun tur wayah tur jagat Yayi. Mbok menawi suwanipun Pancawala kalian pun Antasena menika wonten wigatos tumuli katimbalana. Wigatisipun menapa? Menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yayi Prabu kedah nglenggari Bawaleksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan nagari Ngastina. Kedahipun dipun emutaken lancur-lancur Pandhawa menika Yayi. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kawula nuk ngestaken dawuh. Ana hanung haninita bocah mursid isa mikul dumendhem jaru karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Pancawala padha rajo sak prabu mungkir cah bagus. Munamit pasang kaliman tapi tinebina ngiladuni dumawaing tawang tuwang. Wah Prabu, kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektenipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng Wah Prabu Ngastina. Ndak tampa nggir cah bagus. Ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina. Nuning gewa sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Pancawala. Antasena, anakku nggir cah bagus padha rajo sak praptamu. Slamet Pakde. Nering sambi kula praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke baktiku katur ya Pakde. Antasena, anakku cah bagus. Ndak tampa pangestune wakmu tampanana, tak gegem dadiake jimat. Pancawala anakku lanang padha rajo sak praptamu. Nuninggiwa Mandura, kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wa. Ya, tak tampa. Pangestu rewakmu Mandura tampanana, kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Antasena padha rajo sak praptamu. Pangestune Pakde Bule. Hus. Lah piye? Antasena, ana dawuh apa Pakde? Aku ki ratu Nalendra Mandura. Jenengku akeh Baladewa Waning Pintu Wasi Jaladara Anoma Krasana. Kok Nor Krasana Karsana lan sak pitrute kuwi jenengku kabeh. Aja sok nyebut bule. Oh ya wis. Lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane. Ya nyuwun pangapura ya Pakde, nek aku ra entuk nyebut bule. Nek bule iki sirikane Pakde aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ning endi-endi nek nyebut sampeyan ya bule. Ewadene mengko aku ra entuk diparengake nyebut bule ya aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balen ana ping 1000 ngas. Malah bulah bule. Oh iya ya lali aku. Lali. Bentiku katur Pakde Mandura, tak tampa pangestune. Wakmu Mandura tampanana, ndak gegem dadiake jimat. Wayah Mas Katuran Karaharjan nggir. Inggih Eyang Patih. Wilujeng niring sambi kula bekti kula kunjuk Eyang. Iye kula tampi.
wayah Mas Antasena wilujeng. Hooh Mbah. Slamet tek aku, bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi nggir. Apa tuku pancawala padha rejo sak pratamu nggir? Yang penemban soko lima wilujeng bekti kula kunjuk eyang. Ya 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 tak tampa tak tampa. Putuku cagaga cabagus Antasena padha rejo. Slamet tek aku, Mbah. Bektiku katur ya. Ya ya tak tampa tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane. Ora, ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya syukur-syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Soko Lima. Sepi. Panjen aku tindakne ngestina ya mesti sepi. Oh, sine ngarep ming Mbah Putri cok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok eleke. Lenge eleke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho sithikne kok nyelekit. Ayo digusah, ditabok bokonge kuwi engko cemburu. Mbok tak tabok bokonge kuwi cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya iya. Ya sesuk aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Heeh. Pancawala. Unten dawuh wa Antasena. Ana dawuh apa, Pak Dhe? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan Randu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe, kowe matura wigatine apa? Nggo nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi, kowe nggo aku. Iya, Dimas. Wis kek matur apa anane kaya sing tok andake karo aku ning Randu Gumbala mau. Iya, iya, Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggaling Kanjeng Prabu. Ya sing ati-ati ya, Kang. Iya. Pancawala. Wonten dawuh wa. Dening wigati apa? Dene sira sowan ngene ngarsane wakmu Ngastina. Nggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun Wa Prabu Duryudana. Dene dungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi-kepi lan kumacelu kepingin sanget sowan paduka Wa Prabu Ngastina. Yo, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kang kalih. Estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng panguneku neking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Yo. Dagi maturo wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngerso paduka Wa Prabu estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ngerso paduka Wa Prabu estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggali paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku weh, aku weh. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kan duwe pepinginan ning atimu ra tekan, ngono kuwi sing aku ra seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersani Kanjeng Wa Ngastina. Nek ora wani kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya, Dimas, tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Was, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye nek wis niati ngene iki iki. Kudu apa-apane wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Cara aku ngono. Iya, ya mung ngrasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pak Dhe. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Randu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan nggone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalindra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anang pan anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Amarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah,
tekani rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakdi-pakdiku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semana kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya mergo Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakdi-pakdi Kurawa, siwa-siwa Ngastina. Mesthi aku bakal loro nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Nah, aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang wae tekane Kakang Pancawala tekan kene iki ming arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora ketang amung sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke ndak selak kewengen. Pakde ming kari entuk apa ora? Nek entuk, matur nuwun banget. Nek ora, iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Koko Prabu kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane coblaka kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plindut ki ra seneng. Apa anane gek padhang, gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep to weneke dampare ya wis kene, sampean lungguh dampar, medun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku ming lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman dos pundi? Amangga klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara. Yang iya, nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kegiatan. Nanging nuwun sewu lho, Nger. Ingkang ngendika menika lingking duweni kegiatan. Bocah srogal srogel ning nyemelangi. Wah, Jagat Dewa Bathara, Yayi, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, mboten ketang namung telung kedheping paningal. Mboten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken? Sebab menawi mboten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tan wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina, ora yung lho to, Nger? Hooh, tepat. Wis ngono wae. Ya, yeah, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Nger, pados kontrakan anyar mawon, Nger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menika mriki ngantos Antasena mriku ngamuk, oh bocah menika ndugal kewarisan. Nah, ngantos Antasena mriku mah nggih damel geger wonten negari Ngastina, sinten ingkang badhe nampakaken wridanipun Antasena? Oh, nyemelangi, Nger, menika nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken kemawon. Lha napa-apa tumon ing atase Nalindra? Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten nggih mawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun tan wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Boduna. Pinten dawuh? Kula aturi pariwaosan dhateng Antasena menika. Oh nggih, nggih ngesaken dawuh. Durnaina panalingane lumajaring ratri linenggak janggani ro pangel banget ta iki aneng prang bratayuda mustaka kapun sang mungging wana Ong mustaka kabun sang mungging wana ing ong ong oh lole lole gondok blek kudu suaru gembol semua lole semua rante hawala hawala Antasena iya mbah. Iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana. Mula tu muli aku yang bakal meneh wangsulan karo kowe. Simbar paring dawuh apa? Ngene ya, Nger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang, malek epek-epek
pangan. Waduh. Wijane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawabke. Membalikkan telapak tangan ki malih epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembok sing ati apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Ger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembok dening para pini sepuh negara Ngastina, klebu anak Prabu Tirtana yang bakal ngrembug. Ora-orane ento anak Prabu bakal owel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe ngenten ana ning alun-alun. Ndene ning alun-alun. Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Neng nganti si wong Ngastina goro kuwi sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nanti ketemu, nuwun pangapura. Aku wis nggawa glugu tak nggo geceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, ming ngono kok gawe trata pikir lho kowe. Ning tenan, wis. Metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab. Aku sing bakal meneh wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Ning ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde, aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pak Di Mandura aku nyuwun pamit. Yo, entuk sena sing ati-ati. Mbah Pati, aku njaluk pamit ya. Inggih, nggih, ngatos-atos. Si Mbah Durna aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sandhatak kuantirke mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina, nggih, Pancawala. Inggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wo Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Yang Pati kula nyuwun pamit inggih nggih ing ngatos-atos. Wis Pakde Simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak andene alun-alun. Iya, iya Antasena bocah bagus. Dawuh Yai. Nggih mboten lamban kados mekaten menika kados pundi jagat dewa Bathara. Kula namung sumaradha teng paduka Yai Prabu Ngastina bawan wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Sampun antos damel gureh raosing manah kula. Kula Prabu Baladewa. Kula nyuwun pamanggihipun Gusti Prabu menapa pantes sing atasipun bayi wingi sore badhe ngampil kedhatoning Ngastina. Nyatanipun menika negari mboten wujudaken satunggiling barang tekotipun suwun ngampil menika mboten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan mboten prayogi. Kapas rono dateng ngroko ing Mandura. Kula ing badhe damel srana supados Pancawala lan mun Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun pamawan wonten dawuh. Menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke merguguk utawa watun mboten purun wangsul kula semanggaken dhateng Paman Harya. Nun inggih ngestaken dawuh. Bondana wonten dawuh nggih. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa, nanging menawi wonten akalipun sumangga bapa menbaring saka lima. Oh nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Dimas Karto Marmo, wonten timbalan.
budhalno kang padha sibo jeneng ingsun Arsa Kundur Kedhatun kawula nuwun parmadhal pasilan yen tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo purna gatining panangkilan sanata Arsa Kundur Kedhatun jeluk saking dampar kenceng nampi gambaran gading kadherang sanggeyaning para bancedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning prabon kawis dengan saking Mandrawa tindaknya Sri Narata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Narata wau. Yeah.